Ama kabur tandur subur
kan mung dari wadahe akeh kang kebandang kupone katon ombak jambulane sakabeh milik sarwa malam ingkang dudu masine amuru ucap Nggih mekaten kala wau Bapak Ibu sutresna budaya Jawi. Wah, lah ya to langgeng ngene wis to. Nah, pun sah ngeten niku Pak marang-mare kancane mengke. Nggih, matur agung ing panuwun sarengan kula sakadang paguyuban Jatilaras ingkang saking Marga Mulya Bojonegoro kasepuhan Bapak Gandhi nggih. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu tamu sedahan ingkang katemben kewala rawuh ngaturaken sugeng lenggah saha sugeng haneng dapi pasugatan menapa ingkang sampun kepareng katur sarengan para kadang paguyuban sinoman abdi mulya dukuh wangkuk nggih tancut gumregut hangayahe karya nggih kepareng menika sampun wonten serat ingkang kula tampi nggih Mas MC nyuwun gending Lestari. Nah, ingkang sepisan Lestari kalajengaken angka kalih memanikmu. Nah, ingkang angka 3 imbang ana katresnanku. Nah, gending menika kula kentunaken dumateng juru ladi kalian sinoman abdi mulya saking kula Baladewi. Nggih. Matur sembah nuwun Baladewi nggih. Mbok bilih jenengan piyambak Pak mengke kang badhe ngaturke mboten napa-napa. Nggih. Nggih ngaturaken wilujeng rawuh dulur lanang loran. Aja kesusu mulih dhisik engko. Nggih. Nggih. Menika sawetawis wonten pundutan Bu, pundi ingkang rumiyin. Nah, derek. Niki pundutan wonten Lestari memanikmu imbang ana katresnanku. Oh nggih. Diparingi imbang ana katresnanku rumiyin Kang Mas. Heeh. Niki panjenengan ngaturaken bawa. Oh ngaten. Nggih. Ugi menika karawuhan panjenengan kadang-kadang ingkang saking Ngandong Mas. Saking Ngandong nggih. Terus saking Gandu. Nggih kepareng rawuh. Nggih. Ugi pacarmu ki sapa? Ya ene kaya buka wadi. Mas Pak Kesna, cucu kuwi budhe pacarku. Lah sing ndi to? Yantune ra rawuh. Oh. Lah bedake dhewe ora Kesna aku ora ngono jenenge. Begini kan ben repot. Kesna. Nggih, cobi tintingane pelek 6. Nah. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati wis lawas anggonku no
leledo ngelingono rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Bawa pangkur menika kula kintunaken kadang kula Bagus Jiweng kang wonten Plasareja ki kepareng midhangetaken live streaming menikaten menika. Nggih. Nggih. Salam saking kanca-kanca Jati Laras Mas Jiweng. Ki kadang kula ingkang wonten Taiwan matur sembah nuwun kepareng midhangetaken mirsani nggih. Monggo langgamipun imbang ana katresnanku sarengan Jati Laras. Saben dina ngalamun jroning sepi samun zakat dulu wawayanganmu dokter mas wong bagus lina-linan bisa lali saya rujit hati apa tega sirani mas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mongko kang mas bebasan tan bisa tinuku jodoh lan prasetyamu tak
ati lelawan dewa bagus tansah kumandhit ing panetra piye katresnanku Dari nggih mekaten kala wau ngasampun kepargatur wonten larasipun imbang ana katresnanku. Nah, minangkane pamundutan saking Kadang Sinoman nggih. Sepindah malih ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu tamu sedahan ngaturaken sugeng lenggah so sugeng ngedhapi pasugatan menapa ingkang sampun keparengkatur sarengan para kadang Sinoman abdi mulya. Jan keparang kalau wau pundutannya tesik memanikmu ugi wonten imbang ana katresnanku sampun ugi lestari nggih. Nggih, mbok bilih kadang kula ingkang saking Gandu monggo badhe dana swanten. Lah ya ya no. Adoh-adoh lho iki. Syukur bage Nah. iso ngaturke memanik niku wau. Nah, ngaten. Syukur Pak bage. Man, mangkur Pak Man. Arep tak timbali engko kayak iya wudu kok adoh men aku ya ngono. Sekalian bujum nggih. Nggih, tenan pembina senam kok ya pada. Nggih, mangke dana swanten bujum nggih. Dana swanten mengke. Nggih. Nggih Bu Bidan nggih. Bujum miati bidan. Nggih, pangkur. Nggih. Lah nika bapake Pak Man nika. Lah sugeng tak timbali lenggah ge ya wudu aku ya. Kok adoh men. Ada-ada ning kene pedhok. Lah ngoten lho nggih. Kaya percaya kaya Nggih, ora. lah mila niku nggih. Nggih. Nggih monggo ndherekaken jengkaripun kadang kula saking Gandu. Monggo srepek. Cek. Amit. Nah. Dan kabenan. Pun wonten. Lah niku. Mboten muni sampean nggih. Nggih, wilujeng siang menika wah ada-ada saka Gandu kok karepe Sugeng emoh siang, ya Mas. ya. Nggih. Nggih, niki badhe ngaturke napa? Apa ya lali kau. Niki wonten pundutan memanikmu. Biasane memanikmu Mboten apal. Nun. Oh enggak. Kangen ati. Kangene ngati. Nah. Pelok. Ya. Mbok pilih dipun garap rodok ngalor. Rodok ngalor nggih mboten napa-napa. Dipun rodok melek. Nggih. Angga.
pamit karo aku Dawa bagus babudanku akhirat wong kangen sliramu Dawa ayu bojoanku ora beda rasane atiku awak lumrah bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku dina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali Oso kangen ra bisa mari Kira kang bisa nambani Selang wong bagus Kira bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding rasane sesemu Empun sampun. Dun. Angge sitok melingno kaya. Apa ya? Adoh-adoh kaya. Nggih, monggo setunggal malih napa? Napa nggih? Pun jenengan saged napa? Pun merdika mawon. Apa-apa saged. Napa-napa saged jane ning sok ngono kuwi gak seka aku. Ndane kaya. Lah ya, biasane ning kono-kono ya galik-galik ngono kaya.
Saking akeh pilihan dadi Saking bingung, akeh Mas. pilihan nggih lah ya. Iya. Slendro apa pelok? Iki mau wis pelok. Apa barangnya Mbah Degol? Iya. Ulo tampar. Dua asmara apa ulun tampar. Iya. Bawa Mas apa? Boten lali ki nomor ayo langsung kon iwiti jenengan ki terus kira. Oh, anu kersane Mbah Degel anu bawa riyen, Mas. Oh, ngaten. Nggih. Mas Ciput napa? Bawane apa ta iki? Pangkur. Boten kertos. Oh, pangkur ini. Nggih, heeh. Ayo pangkurne anu ya. Awakmu ki lho. Pangkur bawa ora pangkur nggone Pak Man. Nggone bujum lak pangkur ngawur. Nggih. Heeh. Metik sari angkleng darmo Sementara jangan diganggu dulu. ana crita tingkae ula kalih ingkang samya cumburayu jenenge ula tampar wani gonjak garwane sang maha wiku anenjih sang nagaraja sasilih nyinaga ini bener apa salah gitu. Pun bener. Yo tarik. Jenenge Sinaka kini garwane sang Resi Nagaraja mung emane wani slingkuh lan liyane ula tampar kurang ajar naga kini asring diparani angon lena ula beling nyai trociling cumpurayu ket jam 8 nganti jam 3 ngontap nafsu jreteng kalbu rati rungu konangan siang kleng darmo ula tampar lilit naga kini ula baling kulu-kule wajah bahari
garwane sang Rasulullah mong emane wani seko lan ula liyane ula tanpa kurang ajar nopo kini asrik diparani angon lena ula beling nyai terus dililing jumpur rayu jam 8 nganti jam 3 ngungtap nafsu terus dikapuran dirungu ditata sik ambekane konangan siang leng darmo ula tampar geleng ula balik gulu kole wajah pare matur suwun medaliun nggih matur sembah nuwun nggih ngono jane ya menak kaya mengkak-mengkok ae nggih matur agunging panuwun sampun dereng degengaken swasana wonten kalodhangan siang punika sarengan kula sakadang paguyuban Jatilaras ingkang saking Margomulya Bojonegoro kasepuhan Pak Gandhi nggih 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 riyen-riyen jenengan ngastomik piyambak mawon malangkung sekeca nggih lha nggih jenengan aturi piyambak langkung sekeca nuwun sewu menika saking kanca-kanca alumni SMP Negeri 1 Kewadungan alumni tahun pinten nggih 84 nika pinangka sesulih ngatur Mas Setiono ingkang saking Blitar kasumanggaaken tumuju ing sasana Pandiyawara mekaten adoh-adoh wong Blitar lho ayo monggo sepoti Pak Yono nuwun sewu nggih kondur kadang-kadangnya saking Gandu, saking Andong, nggih, atur sembah nuwun rawuhipun. Adek ya kesusu mentok kae nggih. Mas Idiar ndang ngerabuk. Ya Mas, panggil abung negoro. Pak Muslim iki ngerjai aku iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Siang, wabarakatuh. Kang Kalmati, iki Pak Purwanto, Pak Dan Rambil. Tasik teng bringin to, Pak? Ya alhamdulillah, nggih. Ugi Bapak Ibu sedaya lajeng kanca-kanca kula sedaya alumni SMP Kewadungan tahun 80 34 nggih. Kula ngaturaken nggih iki dumateng Pak Pur nggih. Mugi-mugi Pak Pur sak keluarga dipun paringi sehat nggih.
ugi lancar anggenipun kagungan damel. Kita doakan mugi mempelai berdua. Mas Mbak sinten putrane Pak Pur ya. Mas Arif Rahman nggih. Kalih Mbak Ninda. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Mugi Bapak Ibu sedaya rencang-rencang kula sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang nggih. Rezeki ingkang lancar. Ugi sehat sedaya diparingi kelancaran nggih. Ngoten mawon Pak Muslim nggih. Nek nyanyi kula wakilne Mas Tu mawon nggih. Mungkin nek pengen nyawer kula sawer Pak Tu. Monggo Mas Tu. Pokoknya ditanggung masalah saweran, yang penting enek sing makire nyanyi. Nggih, nuwun sewu nggih. Wong sajane kula niki sanes menyanyi. Nggih boten saged nemen-nemen jane. Nggih niki nggih lah yo belajar-belajar lah kali nguri-nguri budaya Jawi. Nggih, leres menika. Wong damelane teng wono, untung baon mawon. Oh, saking Dunggalar menika. Nggih Dunggalar. Oh, nggih Dunggalare pundi, Pak? Anu Nggelon. Pundi? Nggelon. Gelon. Nggih, Banjarjo ngaleh. Wah, iya. Niku baon berarti nggih mriku. Nggih. Area wono. Nggih, area wono nggih leres. Nggih. Tebih-tebih saking mriku ngantos mriki, masyaallah. Nggih, kula ndherekaken dumateng sekalian, mugi-mugi anggenipun bebrayan. Sageta sakinah mawaddah lan warahmah. Amin Allahumma amin nggih. Nggih niki wong dipetelne kalih kanca tebih. Nggih. Saged boten saged nggih belajar nggih mangke lepat nggih. Nyuwun kapunten nggih. Wah, dituntun nggih. Oh, lho napa boten ketinggal? Tuntun. Lagune mangke saire nanten sing blaset dituntun. Nggih. Kleru mboten dihukum, Pak. Nggih, mboten. Mangke nek dihukum kula kandhane Pak anu lah. Ya, mboten atur undang-undange nggih bebas. Nggih. Nek dihukum mangke sing belajar nyanyi-nyanyi ono hukuman kabeh ora sedeng. Nggih, leres. Nggih, monggo damel merdeka mawon. Lho anu sewu nggih nyuwun napa niku? Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih. Lungguh mawon. Nggih, lenggah mboten napa-napa. Pun merdeka mawon. Jati laras nangis sajroning batinku ninggal aku opo sliramu atroso aku kudu sambat karo sapa kasuwun sholat wengi mugi-mugi Gusti jagai sokeban anggonmu bali musuh kumpul kaya during muni Wedang susu, wedang jahe, milih bayu apa adine. Wedang susu, wedang jahe, sinden telu padha lembune. Paunono windonono tak anteni neng putu ing remo menengoko bebasane wong kakon sliramu wae aja lali kawelene uga ana kapas jenengmu aku kang setya satu tak enteni
saja nangis sajrone batinku nalika sirahe aku opo sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi kula mongko umpama wong katon apa sur jarane jati laras taun nono widono muka kon katon sliramu wae hae ojo lali elingi uga menawi janji aku kang setya satu tak angkani nanti sabalimu pripun menika tanduk pripun kanca-kanca monggo ingkang badhe praulaya laya mbok bilih ibu-ibu ring Pak Le, Masahu, ya. ayo ngersakne iya Mbak praulaya ibu-ibu ki lho. Lah iya. ya mangke sak badane ibu-ibu mangke gantos panjenengan Nggih. ngoten Mbah Wo mangke kratos sawetawis nggih Pak Tris nggih pundhutane jenengan Pak Tris monggo Pak Tris ya isu ngandang lho lebih lega monggo pupung rong suwe nak lenggah kok monggo Pak Tris niki nggih alumni SMP 1. nggih niki jumbuh kalian pundhutane ingkang kagungan hajat kalau wau sing penting tamuku seneng piye Mas ngoten ben nyanyi sak karepe dhewe nggih saestu nggih ngeten niku welinge wau nggih Jenengan iki malah pelecehan. Nun Lah kok kon nyanyi sak karepe dhewe turut dalan ngono karepmu. dah kula niku namung nerokke kok ya Pokoke niki kan nyuwara. Nggih. Kuasane ning kene derek kula lanang. Nggih. Nika nggih tesih komandan kula. oh ngoten Nggih kanca kula sekolah. Nggih. Nggih ta. Tapi mungkin nek dipendung iki kula nggih meneng mau nek salah soalnya kan salah. oh Nggih nuwun sugeng sonten sedaya mawon ingkang sampun tumut regengaken swasana wonten dalemipun Bapak Purwanto Bapak Purwanto dan Ramil dan Beringin Bringil nggih ingkang sampun ndhawuhaken putranipun Mas Bagus Arif Rahman kalian Mbak Ninda. nggih niku wau sing nindakne niku tesih keponakan kula Oh piyambak. ngaten. Nggih. Oh nggih nggih nggih. Tesih perah Pak Lik kalih kula. Oh ngaten nggih nggih. Raketang klungsu-klungsu jare meludu. Leres kedahe ngoten. Bawa mawon Oh sesedeman. nggih, monggo. Sak iso-iso kula nek mboten iso mengke diwarahi nggih Presiden. Yun sak pinten nggih? Sesedeman. Dandang gula, Mas. Wiwitane anderek sang peke pria bagus kang ulah budaya
sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayungyon selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngungkrung marang bendara sang Cahayu pijar ngincangake alis terus tresna sesideman Monggo Pak Tresno. luwe becik patenana timbang bepisahan kanyakan Sulestya wangi samudra marang keluarga garwa lan putra liwat sange alisku katuga anglandang rasane atiku senajan wis lingsir umurku aku isih mampu ngladeni solahmu najan kowe putra gunung najan bocah gunung katuga andrimbung kehormatan kehormatan mamprong rombong ngapitro urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa isine apa wae najan sesideman yo Madonna Audio isih mampu nganti selahmu
Pripun Pak Tris? Matur nuwun tanah yo ora penyanyi gitu, sak juga kula. Sing penting enek suarane. Penting gitu. enek suara. Laras. Pun sae Pak. Pun sae. Anggenipun Bapak Purwanto anggenipun ndhawuhaken putranipun Wilujeng. Amin. Boten wonten aral satunggal menapa. Amin. Napa